ale sampeyan le ole lonte lontong ora lontong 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 lonte golek lontong sawo to iki cah lemu klitah-klitih klitah-klitih arang-arang ngomong pisan elek sampun coba tole Bagong Joh le ngajari misuh ki sapa urung-urung kok ucape elek kaya ngene iki bapakmu apa ana tinane lagi wae dilairake tur karo bapake wis misuwi kaya ngono lho wajibe kowe sembah utawa ngabekti karo wong tuamu. Hakku konjo Bapak Joh. Bapak Semar, Bapak Semar Joh. Mburine aja ditambahi Joh. Iya, Bapak Semar, mburine aja ditambahi Joh. Kowe anakku, jenengmu Bagong. Bagong sapa? Ya kowe iki Bagong, anake Semar, ngono. Nggih kanca aku guyon urip ning Marcapada. Tengkowe. Tengkowe. Piye? Tengkowe. Teng. Oh, weteng. Wetengmu luwe. Tel. Njaluk apa? Cel. Apa? Gocel. Sego ecel gocel mbe. Umbe. Gocel mbah. Ha, mbah. Mbah. Ayul mbah. Oh, cambah. Yem. Yur, bayem betul. Mbedes, hah, sambel, cang, sambel, cang poceng, decang nak nen. Oh, sambel kacang enak tenan. Njaluk mangan tul ngantel lo wer mangan sego pecel karo wer wit oh njaluk sawer njaluk sawer sapa ratu kowe iki tak kon nglipur aku tek malah aku stres dhewe gagas omonganmu lho. Marblok kowe. Ya pancen urung tak didik. Wis karo mlaku ya Le. Karo mlaku alon-alon aku percaya kowe yen saya dewasa bakal saya beneh kowe. Mari koden prayitna semurire eka kalih Tityane Gandayani Tresna Purnama kasih Ayo
Ucup kumregut ngembat watang ngraposo mungsuh tangkep jojo kantaran bau sayakti dingolena prapteng lampus sirna madyaning palagan wis sak trepe lan dadi wajibe manut pranatan manut aturan. Kowe iki yen karo aku kudune ngurmati, kudu ngajeni, kudu nyembah kelawan aku. Mergo ing antarane kowe Supatra kelawan aku Cakrawangsa derajate isih dhuwur aku. Aku ki golongan putra Brahmana, yen kowe mung golongan Gandharwa. Nadyan Gandharwa ku anake ratune Gandharwa. Saka Pulawindo Kanjeng Rama Prabu Gandharwa Raja Supala. Ning aku ya anake pendhita. Aku putra saka Rama Penemban Resi Swabrasta. Mongko wis cetha pratela lamun ta nitik saka golongan utawa kaprahe sinebut kasta. Sing dhuwur dhewe iki kasta Brahmana, angka 2 wujude kasta satriya. Angka 3 Wisya dene ingkang angka 4 Sudra. Gandeng aku atmajane pendhita mula derajatku dhuwur dhewe. Kastaku golongane Brahmana. Kowe iki gendruwo, kowe Gandharwa ki mlebumu ning ndi? Brahmana ya dudu, satriya ya dudu. Wisya golongane wong sugih ya dudu, Sudra ya dudu. Kowe iki golongan Gandharwa ora mlebu ning kasta kene iki. Wilak pakemmu. Wilak paugramu dhewe ning kanggone Supatra, tetep dhuwur aku derajate. Aku putra Raja Gandharwa sing paribasan bisa nggulung jagat saisine. Aja ngendel-ngendelke bapakmu, kaya ngendel-ngendelke wong tuwa anak pendhita. Sing dadi bukti nyatane sapa sing glundung dase. Oh, jaluk ora dawa umurmu.
nyelo-nyelo. Pewujudan sing ora mbejaji sapa? Takon marang aku, jenengku Semar Badranaya. Panjenengamu ki sapa, Raden? Tambuh marang aku, jenengku Raden Cakrawangsa. Aku Supatra. Kowe aja melu celeng boloten kebolatengen. Iki mung perkaraku karo Cakrawangsa. Ora perlu kowe melu campur tumrap lelakon iki. Sing ndok dadekke perkara ki apa tek nganti regejegan peperangan kaya ngono kuwi. Aku putra Brahmana, derajatku luwih dhuwur, isih dhuwur anak Gandharwa, mergo aku rajane Gandharwa. Mula kang mangkono kowe minggira tinimbang ku dadi ndok pengamen-amu. Sampeyan perang mung rebutan men dikurmati karo wong liya, niku janjane ora ana gunane. Waton sampeyan niku budi pekertine apik, rasane kebak tresna sarta nggunakake kejujuran. Ora sah njaluk kinurmat wong sak donya ngurmati sampeyan, nuturi pinter kowe kok piye? Parep ngandani kowe. Nadyanto prasasat ginawe pengewan-ewan. Hanengge Sang Kismaya ya Sang Kyai Semar. Parandene Nadyanto mung sak glugut babar pisan ora duwe rasa serik lan sengit. Malah kawis tinggal mesem nengge Sang Badranaya. Meminta marang gaiping Hyang Agung ana daya pangaribawa ingkang mijil saking anggane. Nampek dumateng Sang Cakrawangsa lan Supatra. Obong sarine dadi pewujudan ingkang gegilani. Ayo, ora minggat ilang nyawamu. Wo! Wah. Parah, woi! Ilir-ilir tandure sumilir ijo loyo-loyo tasenggoten tobat bendara kalih sampeyan oleh lontong oleh lontong kalih sampeyan oleh lontong oleh lontong. Sing mburi calone dadi penggirong iso medhe.
Nitik suarane lek lontong. Welok tenan. Sampun tobat Bendara kalih sampeyan le lonte Lontong ora. lontong lonte golek lontong Sawa to iki? Cah lemu, klitah-klitih. Arang-arang ngomong pisan elek. sampun tobat Bendara kalih Bapak ampun Sini ora. Senengane ora. aduh Bapak ampun Bapak kapok jangan ya Dek ya ampun Bapak ampun Aku wis neng kene lho. kula tobat Kiai Kula tobat Kiai. babar pisan kula mboten klege wala doblas bila jenengan ingkang kepareng duwe kaprawiran linangkung satemah kula kados mekaten menika kula nyuwun pangapunten Kiai iki jenenge Kiai Semir Lurah Semir sepatu Semar. Mar. Mir Mir. Mar Sono. sampun tobat Yung Elek tenan ora. kula nderek jenengan Kiai Semar 12 kula nderek jenengan Kiai ora tanya Kakang Mbak Yu Nggih ta kosek-kosek ora. Kosek ora. kula nderek Kiai dados menapa kemawon nggih purun dados buruh purun dadi abdi purun inggih kula nderek Kiai sampun tobat Bendara karo Pak Semar wetenge gedhi lan mlaku kaya babi Ora dikerasi no suwi-suwi tuman ora. Ngono kuwi entuk-entukane senengane. Gantem boto dianane ora. niku anake jenengan Ora sudi ngaku anak kaya diapure luwak ngono. dan pasarmun penekno blimbing kuwi lunyu-lunyu penekno kanggo meso dodotiro kumiter beda ing siler pinggire siler Mingkem mosik iki lagi wigati. Kowe mau sing jeneng Cakranegara, Cakrawangsa. Ula Cakrawangsa anake Resi Subrasta. Oh iya. Cakrawangsa. Kula. Sing jeneng Supatra nggih kula. Sing ngarep anak apa? Anak pendhita Kyai Subrasta. Sing mburi kula anak Gandarwa, rajane Gandarwa, nenggih Raja Supala saking Pulo Awindo. Nah, saiki kowe wis delekke karo lakon. Kanthi wujudmu kaya ngene iki tangeh lamun kowe arepe rebutan kinurmat meneh. Gandeng kowe wis pasrah jiwa raga pengin melu Semar. Ripalungguhan iki kowe aja nganggo jeneng Cakrawangsa, aja nganggo jeneng Supatra, ya. Jenenge Mudin Sumarna, ngono. Metu neh turu lho, ora senengane. Lek kon turu angel, dipengin turu malah turu ora. Ya. Aja nganggo jeneng Cakrawangsa karo Supatra. Men rada padha karo Semar lan Bagong
kowe tak jenengke Gareng klawan Petruk. Semar Gareng Petruk Bagong dapuke dadi Panakawan. Pana kuwi weruh, kawan ki kanca, tegese dadi wong sing ngerti karo kancamu. Kancamu iki ora mung wong liya tok, ning kancamu ki ya klebu ati nuranimu dhewe. Ati nurani iki sipate suci. Lah kuwi kancanana, aja malah kowe ngancani marang hardane nepsu sing ajak-ajak rusak marang kowe kabeh. Ya. Panakawan, Semar, Gareng, Petruk, Bagong. Yen tembunge bumi suci, Samir, Khair, Fatruk, Bago sing tegese tindakno bab ingkang becik, tinggalno bab ingkang ala. Kuwi Panakawan. Mbok ya mesem prengupe tae apa mbok ya guyu sesate tae apa panjamu kata koe jadi mbok ya mesem prengupe tae apa sakniki kula tak nglenggono kemawon, kula derajat kula sak ngandhape panjenengan, kula tak dadi adik jenengan, sampeyan dadi kakang kula Mas Gareng. Ora ngono lho. Aja kaya ngono mau rebutan to. Wis dadi kakangku ora apa-apa, aku adi ora masalah, wis to. Wis aku kon kurmat karo kowe, yen perlu kon basa karo kowe ora masalah. Sing penting awake dhewe bisa nderekake marang Kiai Semar Badranaya. Mboten sampeyan sing dadi kakange. Ora kowe kakange, kowe kakange. Kowe kakange. Apik-apike menungsa kuwi lamun ta ora rebut bener ning rebut salah. Apik-apike menungsa ya. Yen ora rebutan kinurmat ning rebutan pengen melayani rakyat. Apik-apike menungsa ya. Lamun ta dheweke ndodho marang dosane dhewe. Yen kowe duwe dosa karo sing gawe urip, mesti bakale waton kowe gelem tobat. Manasuka, nasuka. Ya nasuka tobat sing temenanan, bakale kowe entuk pangapura. Nek kowe duwe dosa, duwe luput karo padha-padane menungsa, ketika wong ngerung iso menehi pangapura karo kowe, nganti mati kowe tetep nggawa dosa. Camkan itu. Yen dipikir kok ya bener omongane Bagong Inadiyanto bocah glicak-glici kaya mengkene. Pun ngeten mawon, jenengan tetep sing dadi kakang kula. Kula tak adike nggo ragile Bagong, ngoten mawon. Piye, Gang? Oke, ora masalah dadi apa wae manut sementing karo kowe aku. Nah, ngono kuwi. Lah, Panakawan niku tegese lak dadi kanca. Lah, dadi kancane sapa? Ya dadi kancane awake dhewe le mapan ana ngendi. Lah kuwi. Gandeng Ripalungguhan samangke mapan atur panglipur wonten ing Laladan Sidakare mriki, mapan wonten ing Pendopo Agung kantor desa mriki. Sak saged-saged kula lan panjenengan niku dados rana hiburan panglipuring penggalih supados sedaya para warga masyarakat mliginipun para panitia lan ugi Bapak Kepala Desa menika awit anggenipun makarya anggenipun netepi kewajiban menika mesti kemawon sayah. Lah sak saged-saged sowanipun Petruk Gareng kalian Bagong menika kena kanggo srana tambane kesel. Lah menika kanthi cara ya atur panglipur nderekake para warga ing Sidakare anggene nganakake syukuran. Lah niku Mas Gareng. Wonten tembung asakur berasal dari kata sakara yang artinya adalah pujian atas kebaikan. Allah asakur artinya Allah menghargai dan memberi balasan
atas seluruh amal kebaikan hambanya. Allah memberikan balasan dan pahala yang banyak dan berlipat ganda atas ketaatan dan ibadah yang sedikit. Mula syukur kuwi tegese atur panuwun marang Gusti Allah awit kanikmatan kang wis diparingake marang sedaya para warga ing Sidakare. Pangeran ugi sampun paring dawuh lumantar Weda Suci, sesungguhnya jika kamu bersyukur niscaya aku akan menambah nikmat kepadamu, tetapi jika engkau mengingkari nikmatku maka pasti azabku sangat berat kepadamu. Ngono. Nggih. Njur syukur kuwi ngangge srana piye wae, Truk? Wonten ugi ingkang sarana ati dipun batin anggenipun ngaturaken panuwun kaliyan pangeran. Wonten malih ingkang sarana lisan kanthi ngucapaken panuwun kaliyan Gusti utawi yen cara tembunge agama pungkasan ngucapaken alhamdulillahirabbil alamin. Wonten ugi ingkang sarana bandanipun upaminipun kados Bapak Kepala Desa niki Pak Imam niku karena dipun paringi wujudipun rejeki kanugrahan saking Gusti ingkang melimpah ruah pramila minangka tandha syukur lajeng dipun sumbangaken wonten ing desa kangge nyekapi uba rampilan sedaya ragat ingkang dipun betahaken tumrapipun adicara tasakuran utawi bersih desa ingkang kagelar menika. Intisarinipun syukur ingkang sae gandeng rejeki menika peparing saking Gusti ya kudu dimanfaatake untuk ketaatan umat kepada Gusti ingkang nyipta jagat. Ya kaya ngene iki kepareng dana driyah dana rasa atur panglipur marang sagung para lenggah iki mujudake nuwun sewu sedekah yang sangat luar biasa. Pirang ewu piyai sing wis remen penggalihe merga anggene panitia lan uga desa ing Sidakare khususipun Pak Lurah anggenipun atur panglipur dumateng sedaya para warga. Mila saking menika mugi-mugi Bapak Kepala Desa lan sedaya perangkatipun manggiya hayu lan rahayu durga mendak kala sirna yuwana basuki sumrambahipun para warga masyarakat ayom ayem tentrem jenjem permanem murah rejeki tansah sinanding dening nugrahaning Gusti. Ngaten. Ya, bener, Truk, bener. Nggih. Mau panjenengane Pak Bandi ngersakake ya kuwi jineman kenyon desa. Ya. Heeh. Sing ngaturake Ya sing ngripta jineman kenyon desa. sinten? Ibu Sukesi Rahayu. Nah, coba kaya apa? Nggih. Karyanipun Bu Kesi ingkang kolaborasi kalian Mas Daryanto nyatanipun wonten ingkang kepareng tresnane nenggih Bapak Bandi. Nah, lan nyuwun pangapunten anggenipun kula ngaturaken nembe wonten ing gara-gara menika. Iya malah yen jineman ki mate malah nggih gara-gara ngene iki, Truk. Nggih, ngoten. Monggo Bu Kesi menika pamundhut saking Pak Bandi ingkang ngersakaken Kenyon Desa karya panjenengan. Nah, nggih. Monggo, Bu.